Mantap. Sopo kayo? Kayo ono wong celuk-celuk. Waalaikumsalam. Sik, kedap. Ora ngerti wong sik nang kampung ngono. Sopo sih jane sih? Mas, ora ono sumbangan, Mas. Iya, Mas. Nganu, Mas. Tambah anyar, ajen mertamu. Oh, ngerti ku, Mas. Jaluk sumbangan. Nggih. Ini Mas sing apik, Mas. Gua, Mas. Kenalan. Oh, nggih. Tersuwun. Mas. Iya, Mas. Nggih, sak derenge nyuwun ngapunten kanggo waktune njenengan. Kula nganu Mas. Tangga enggal. Pindahan saking Bali. Bali kambang Mas. Nganu. Yo niki kula aja kenalan kalih tangga-tangga lan iki pas. Pas itu niki kulo Mas Slamet. Mas Slamet, kulo Mas Darmadi. Oh, Darmadi. Nggih. Ingkang griya pundi sak niki? Kulo teng mriki Mas Wingking. Oh, Wingking. Nggih, Wingking oh, kuburan. Oh, nggih. Kuburan setunggal niki nggih. Nggih. Wingkinge enten kali. Nggih. Enten terowongan niku. Hah? Lah niku kulo biasa teng mriku. Angker. Piye angker, Mas? Ora. Tenang. Aman ngono. Niki nganu ajeng ngrepoti. Lah niku ten kula tasih enten tamu. Ajeng nganu nyempil teh. Teh nggih. Teh gedhe teh. Gedhe. Nek kula nyempil sekedhik aksar. Asal alhamdulillah. Nggih. Asal. Nggih, sak menten wae Mas nggih. Nggih. Teh kali napa? Teh. Teh mawon. Teh nggih. Nggih nek angsal kali gulone. Oh. Kali nganu napa nek angsal malah kali kopi. Kopi. Oh nggih. Kopi ireng. Nggih. Kalau tak pedet kirim nggih. Nggih. Nek wonten cemilan-cemilan sudah nten Mas. Oh cemilan. Nggih cemilan mboten ono napa. Duh nggih. Cemilan. Nggih. Tunggu apa? Dahulu ya Mas ya? Iya, punten nyiap-nyiapnya yang ketemnya TVA-an ini Mas. Oh, no. Jumlah lah Mas? Hah? Boten. Niki Mas, niki teh. Nge kali gula. Nge niki, wah antennya sembilan. Kenapa Mas? Pohong. Ya. Mateng sih tapi Mas, mateng sih. Mateng lah, Mas. Alhamdulillah, nang ini kan jur. Aku koper lah. Oh, sungguh. Aku golek toko-toko do tutup kabeh kok, Mas. Oh iya, PPKM ya, Mas. Oh, cek PPKM, Mas. Iya, nang berita. Oh. Monggo, Mas.
Mas niki sak derenge kula nyuwun ngapunten. Wis kaya karo sapa wae sampean iki. Mas Slamet ki tangga paling jos. Soale kula muter-muter ki do tutup kabeh wae. Iya, heeh. Wong sing ditutup buka ki sampean tok. Nggih, paham. Nggih. Kula nyempel rokok iki setengah. Oh, monggo. Korek. Pun nganu to mriko enten korek. Oh, enten. Kan lumayan didol ngene. Mas. Omah wis api-api kok ngene kok. Tak lanjut ngising neh. Ya Allah Gusti, sapa neh kaje ngising kok ganggu. Sapa neh? Mas Dermadi wis njero. Mlebune kapan, Mas? Wow lah, wo, mboten enten tiyang lah, kula mlebu mawon. Mas. Ngapunten iki. Ngapunten lah, wo, mboten enten tiyang tak celuk-celuk. Lah kula mlebu mawon. Lu mosok sampeyan gedhe kok ora ngerti. Lah mboten enten tiyang kok kula. Iya, iya, Dok. Ngono, Mas. Kula ngrepoti meleh niki. Heeh. Ajeng ngampil panci. Panci kang godhok sing gedhi cilik apa tangguh kangge godhok banyu mau. Oh, anggo godhok banyu mau ra sisan sampean iki ya. Lah, kok kula ten wingking ten griya kok manu malahan apa? Jebul tasik kosong belum omahe. Oh, alah yo tak jebule yo. Omah anyar, Mas. Yo. Heeh. Nah, sekali kompor gas, kalau gas mawon sekalian. Gas e? Nggih. Oh, iya. Mboten ono apa niki? Ora apa-apa, ora apa-apa, santai. Santai. Ngono nek. Hah? Nek asal nyuwun ngono, Mas. Napa nih? Sego. Sego. Salawe. Oh, nggih. Pak, wis liwet mau. Ngapunten niki. Iya, Mas. Saya ya, Mas ya, tunggu sik mungkin ya. Nggih, sing suwi ra apa-apa, Mas. Iya. Karo tak dudut-dudut sik. Hah? Kok ono tunggu kok ngono ngira. Ah, pakai sego berkat mambungi bae lah. Sorry, Mas. Ya, boleh, Mas. Ah, keren banget. Pergi, Mas. Hah, monggo, Mas. Iki, Pak. Nih. Alhamdulillah. Iki. Hah? Kompor cili. Enggak kompor cili. Jaman aku kemah nang kono. Aduh, kono. Karo tekone ning mburi. Ah, Mas. Ya, matur suwun. Nah, iki rasa dibelek iki. Oh, lha iki wis kanggo sampean wae. Tabung gas e? Eh, wis kanggo sampean kabeh. Iki apa sego? Sego, Mas. Sego. Sego. Lawe. Hah? Lawe. Sego tok iki. Lah lawe, Mas. Karo lawe, Mas. Wis boten sang ana mawon, mangke tak karo gua. Oh iya. Rendok. Ah, wis gampang. Ah. Wis, ana, Mas. Iki ngerepoti mana lagi lah. Orang dah sekarang tonggo tepar itu tuh cari jauh. Cari pak ya ini nuno saling ruku. Ngerti. Yo wes Mas, ki kira-kira main ini nora? Beten Mas, beten lagi malah. Nara Rene aku tak kunci. Belum dikunci Mas. Lah Rene nora? Beten. Nah beten yo wes monggo. Ngelihat nek aja dikunci gak? Kalau ngerepoti malah lagi. Lah opo nek Mas? Ajeng ngambil artone Mas. Harto. Harto. Nggih. Duh. Gedhe Mas. Piro? Yo sak ikhlase mau opo. Sak ikhlase. Mangke tak wasulke Mas. Napa asik diikhlaske? Duh. Asik diikhlaske mboten Mas?
sing niki mawon sing apa? Niki ya sing dibaleke mboten mawon. Wis Pak Wei, Pak Wei. Dibek. Alhamdulillah. Wis Mas. Terpas tenan duwe. Yo. Sampeyan iki. Yo. Seneng nene. Yo. Kok tak ngerepoti meneh apa Mas yo? Nah iso yo kan Mas karo toko-toko liyane. Jek kenalan kabeh, kenapa? Ya, cuma tok. Lah mau nganu Mas, do tutup kabeh sing sing gelem bukake sampean Mas. Ku wae, biasane bar magrib itu mulih. Da mulih. Yo. Lah wong kok jek ndonga kabeh? Heeh, kerja kabeh. Duitnya akeh mesti ra? Yo akeh. Kok sampean iki tidak akeh, Mas selamat. Buku-buku selamat bareng ini waras sehat, kewarasan, rezekinya lancar. Al-Fatihah. Amin. Mas. Oh iya iya. Nah, Mas. Niki ajeng ambil oleh. Wah, niki kenangan Mas Akun. Pun niki. Okay. Mantep. Ngerepoti dah Mas. Nggih, monggo. Nggih. Mas nyun tolong bukake Mas. Oh, ngelawang Mas. Nggih. Nah, Mas. Nggih, monggo Mas, nggih. Ampun mriki. Oh. Nggih. Monggo. Nggih. Atos, Mas. Nggih. Ancen wae. Ah, tonggo opo kuwi nyerang duit pol si hanyar randu. Gatel duit se rong buar di duar.